Dusun Ki Ayu kawula ngaturaken kangge panuwun ingkang tanpa pepindho ewondene kawula pareng katimbalan ingkang supados titik ambekso wonten ing pawiyatan punika nanging dadosna kawuningan ambek bilih kula sakadang anggenipun titik ambekso kudu kepang wedal samangke kirang nuju prana dumateng para pamriksa sutresna kabudayan Jawi kawula sakadang ing nyuwun kenging lumuntring pangaksama wusana sugeng pinarak sugeng amriksani sugeng dalu sugeng pinarak sugeng pinarak nuwun nuwun matur nuwun. Thank you.
Thank you.
Thank you.
pangapunti sugeng dalu sugeng pepanggian mau wagi matur nuwun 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 wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari purnama.